Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan karo channel Sugianto Jawa 91 sing ngrembug bab pamulangan basa Jawa lan bab-bab liyane sing ana sambung rapete karo kabudayan, basa lan sastra Jawa. Dina iki bakal ngrembug bab unggah-ungguh basa, yaiku bab ngoko-lugu, ngoko andhap, krama lugu lan krama alus. Bajute kepriye simaken sabanjure. Tembung-tembung ing basa Jawa iku nduweni telung tingkatan utawa telung undhusuk. Yen basa Indonesia iku mung duwe siji. Telung undhusuk utawa telung tingkatan ing basa Jawa mau yaiku ana ngoko, krama utawa krama madya lan krama inggil. Tembung-tembung ngoko upamane tembung gawa, tuku, lunga. Dene tembung krama upamane tembung bekta iku krama saka tembung gawa, tumbas krama saka tembung tuku, kesah krama saka tembung lunga. Banjur krama inggil upamane tembung asta, mundhut lan tindak. Asta krama inggil saka gawa, mundhut krama inggil saka tuku lan tindak krama inggil saka tembung lunga ing ngokone. Sing kerep dadi pitakonan, jane sing bener iku krama inggil apa krama alus. Lah iki sok bingungake tumrap wong sing lagi sinau utawa belajar basa Jawa. Nah mau ing awale slide utawa video mau bakal ngrembug krama alus. Nah ing katerangan sabanjure ing undhusuke tembung ana tembung krama inggil. Sakjane sing bener iku krama inggil apa krama alus, katerangane bisa disimak ing keterangan sabanjure. Wong yen lagi ngomong kuwi bahan bakune tembung sing ngasilake ukara utawa kalimat dadi saka kata-kata, tembung-tembung digandeng karo tembung liya ngasilake ukara. Saka tembung-tembung mau sing dadi bahan bakune ukara, sing dadi bahan baku iku tembung ngoko lan krama. Dadi bahan bakune ngoko lan krama. Dene krama inggil iku minangka bahan campuran. Asile utawa ukarane kalimate bisa wae mung gunakake bahan baku ora kecampuran utawa murni. Ngoko sing murni, ngoko kabeh ora nggunakake campuran krama inggil iku diarani ngoko lugu. Dene basa ngoko sing nggunakake campuran utawa ngoko kecampuran krama inggil iku diarani basa ngoko andhap. Krama sing ora kecampuran tegese krama kabeh iku diarani krama lugu. Dene krama sing kecampuran krama inggil diarani krama alus. Mbok menawa saka katerangan iki wis isa disimpulake endi krama inggil lan endi krama alus. Ing katerangan sadurunge mau saka bahan baku ngoko ngasilake ngoko lugu. Lah ukara-ukara ngoko lugu upamane ukara Pak D nggawa bungkusan
arep diwenehake simbah. Ibu arep tuku klambi batik ing toko Wijaya. Saka ngoko lugu mau menawa didadekake ngoko andhap utawa ngoko alus, dadine Pakdhe ngasta bungkusan arep dicaosake simbah. Ibu arep mundhut ageman batik ing toko Wijaya. Coba bandingno antarane ngoko lugu lan ngoko andhap. Ing katerangan iku bedakno endi sing beda. Yen ning ngoko andhap mesti ana krama inggile. Dene ngoko lugu kudu ngoko kabeh ora kena kecampuran. Ing ukara kepisan ana tembung ngasta lan dicaosake. Ngasta kuwi krama inggil saka tembung gawa, dene dicaosake iki krama inggil saka tembung diwenehake. Ing ukara keloro ana mundhut lan ageman. Mundhut iku minangka krama inggil saka tembung tuku, dene ageman iku krama inggil saka tembung klambi. Lah ing ukara-ukara mau cetha bedane antarane ngoko lugu lan ngoko andhap. Sabanjure saka krama ngasilake krama lugu lan krama alus. Saka ukara ngoko lugu lan ngoko andhap ing ngarep menawa didadekake krama lugu, dadine Pakdhe mbekta bungkusan badhe dipun sukaaken simbah. Ibu badhe tumbas rasukan batik ing toko Wijaya. Krama aluse Pakdhe ngasta bungkusan badhe dipun caosaken simbah. Ibu badhe mundhut ageman batik ing toko Wijaya. Dadi ing krama lugu kuwi krama kabeh, dene krama alus krama kecampuran krama inggil. Coba golek ana endi krama inggile ing krama alus. Nah, ing ukara kepisan ana tembung ngasta lan dipun caosaken. Iku saka tembung krama mbekta lan dipun sukaaken. Ing ngokone yaiku nggawa lan diwenehake. Dene ing ukara keloro ana tembung mundhut lan ageman. Mundhut iku krama inggil saka tembung krama tumbas ngokone tuku, lan ageman iku krama inggil saka tembung krama rasukan ing ngokone tembung klambi. Saka katerangan ing dhuwur bisa disimpulake utawa digawe dudutan menawa unggah-ungguh ngoko lugu iku basa Jawa ngoko kabeh, ora kecampuran krama apa dene krama inggil. Dene ngoko andhap iku basa Jawa ngoko kecampuran krama inggil kanggo wong liya. Dadi sing dikramakake inggil iku tembung-tembung sing ditindakake utawa kanggo wong liya. Dene krama lugu iku basa Jawa krama kabeh, ora kecampuran ngoko apa dene krama inggil. Dene krama alus iku basa Jawa krama kecampuran krama inggil kanggo wong liya. Adhedhasar katerangan ing dhuwur isa disimpulake menawa krama inggil iku mapan utawa dumunung ing tataran tembung, yaiku tataran utawa tingkatan katelu sakwise ngoko lan krama. Mula ing kene krama inggil iku kalebu ing undha usuke tembung. Dene krama alus iku dumunung
ing tataran ukara utawa kalimat, yaiku ukara kang kedadéan saka tembung-tembung krama kecampuran krama inggil. Mula ing kene mau dikandhakake krama alus iku manggon ing unggah-ungguhing basa. Menawa ngrembug bab tataran utawa tingkatan undha-usuke tembung nggunakake istilah krama inggil, dene menawa wis dadi ukara utawa kalimat ing unggah-ungguhing basa nggunakake istilah krama alus. Mengkono katrangan bab unggah-ungguhing basa, bab ngoko lugu, ngoko andhap, krama alus lan krama lugu. Muga-muga bisa migunani tumrap panjenengan kabeh. Dene bab katrangan jlentrehe luwih rinci saka perangan unggah-ungguhing basa bakal disambung ing video sabanjure. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.